sing ngrebab wis dendam kok. Dundure terus. Ha iya ra apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Nyobane wanine. Ngeri pokoke. Prastiwi wis gelem tampil iki ngungkuli heboe. Nyo, papala. Palapa kok papala. Sik. Nek kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Duntak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo kodenko. Loh. Ngono kuwi. Loh, aja coba yo, kowe yo. Ayo, Bu. Apik iki cetha apik iki. Cara India. Ayo, iso. Prastiwi iki lahiran New Delhi kok yo. Heeh. Cah pinter e padake. Iki sedulure sarukan. Iki saru banget. Yo coba, yo. Oh, ada. Oh. Syukur, mau nek geblak lho. Wong tuwa kok kean polah. Dadak nganggo ndodok barang wong sikile wis cupet kok ndodok. Engko nek ra polah tok seneni. Ah ora. Pola ucul emang yo. Piye? Diteruske aja njuk dilali-lali. Piye? Janipun wit sonten mau kula oyak, wektune aja nganti kemepeten setengah kalih paling boten menika gara-gara ning bareng ngematke jam kok. Samenika sampun tabuh kalih langkung sekedhik jam kula menawi boten klintu. Nanging upami jam kula lepat nggih. Nyuwun pangapunten wong nyatane ya nandi-ndi ora tau tak ganti baterene. Wis ngene iki wae wis. Kadang kula nganti jam 2 terus nganti wiyagane muni arep bubar ora iki. Bul jamku mati ya wis. Nggih mboten dados menapa. Nderek Mangayu Bagya ingkang sakalangkung bombong raos sing manah kula dene dipun kersakaken dening para pepunden pinisepuh ingkang sami lenggah wonten ing Leangan Ungaran Kabupaten Semarang. Dalem menika ngadani bersih dusun. Inggih menika Desa Kleyangan Leangan Kabupaten Semarang. Mboten wonten atur ingkang wajib kula aturaken ngersanipun Gusti Ngakarya Jagat. Kanthi sarana merti desa ngaten menika mugi-mugi menawi dados panjangkanipun para punden, para pinisepuh, gegayuhanipun para sesepuh ing sami lenggah wonten Leangan mriku saged dipun ijabahi dening panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Menapa dipun kersakaken saged kasembatan ingkang dipun jangka saged keturutan lan saged dipun udaneni dening panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Matur sembah nuwun ki apa iki? Sugeng enjang Pak Dalang, rombongan sukses selalu buat panjenengan. Menika ada sedikit rezeki dari saya. Hari buat Mbak Elisa oleh-oleh bebek goreng. Dan request liwung, terima kasih. Walah, wong njaluk lagu kok nganggo bebek goreng bareng. Kene nganti tak buka mabur malah iso empuk karo Elisa. Ya wis ra apa sanggo ijane sesuk-esuk. Mboten napa-napa, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lan ugi kala wau ingkang dereng kula aturaken miturut nawala saking Mbah Sura utawi Ki Sura, Ketua PWKS Semarang. Matur suwun niki upama ora iso tak aturake ya nyuwun pangapura, Mbah. Sesuk tak ijoli. Mboten usah kuwatir. Sembah nuwun tanpa pepindhan
ndak selak entek wektune nek nggo omong terus tetembangan sing kepenak ngundang Garing karo Bagong terus mituruti menawi dados panuwunipun para lenggah para sutresna budaya. Akhiripun dalu menika tasih kepareng rawuh wonten ing lapangan mriki. Wah jan luar biasa menika nedahaken bilih piyayi leyangan mungaran menika tresna dhateng budaya, tresna dhateng kesenian wayang kulit ketitik ngantos dumugi dalu menika tasih kathah kepareng lenggah sembah nuwun tanpa pepindhan. Ujumipun boten kok namung mresani dhateng kesenian wayang kulit menika boten, namung kula pitados warga liyangan anggenipun sami tugur sedalu natas boten sare menika boten ketang amung telung kedheping paningal. Monggo sami nyuwun dhateng ngersanipun Gusti supados liyangan mriki pinaringana ayem-ayem tentrem nirbaya nirwikara manggya rukun ing samukawisipun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat dhateng desa liyangan mriki. Menika ingkang kula suwun. Ning nong nong nong. Asem tenan. Ayo wong angger langsung ngono ki ndak kok kayane kaya angel gamelan. Dul tenan. Sing salah gamelan kuwi tak dol suwe-suwe. Nyalahke. Ning nong nong nong. Matur suwun, matur suwun. Remenake. Ndekno aku iki sok garapi lulu nem jiro ngono. Aku dhewe ya salah. Ora arep tak garapi kanca-kanca. Leleno. Ah, monggo nembang sing kepenak. Mengke terus dipun aturaken mbaka setunggal. Sing mirasa wae. Ora usah dadak sing aneh-aneh. Lumbung desa pratane padha makarya. Balungan, ayo kabeh meneng balungan tok. Yuk. Ayo Di. Terus. Gambang tok. Ben. Siter tok. Bareng. Wis siap dipamerake karo para lenggah, para pamirsa iki ya tabuhane sing rampak iki mau lumbung desa ning ana sing nyrikal sithik. Kaya ora kepenak ning pikir. Coba baleni nong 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 nong. Ayo coba. Demung loro saron papat peking siji. Aku mau nek salah. Sin. Yo siji loro telu ya. Wis sip. Iso dipamerke. Coba sing anu kenong, sing kenong. Tung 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 karo mlayu ora apa-apa. Yo, coba iso ora digawe kaya balungan. Yo. Jos wis cukup.
Sing ngempul karo jengkeng ora apa-apa. Ya nek ora tak uji ngene iki ndak ngisin-isinke. Ayo Pes, yuk. Apik, pinter. Oh, wis. Nek aku wis muni wis, bunang. Ayo. Sip. Drum. Drum ayo. Wes. Wis marai mules. Drum ora ono nadane kok ya tak gawe. Monggo dipun dawuhaken ora ono kancane omong niku Petro ya kisruh pikirane. Ngundang Kang Garing karo Bagong. Monggo. Neno. Monggo. Mbak Ayu ya Mbak Prastiwi monggo yo. Yasu komplit ponokawan anake Semar metu kabeh niki aku ora mung kloap-klaup dhewe ning ana sing nyauri. Aku arep ngomong apa ayo? Ayo tegese iki kowe nek wis teko ki rak yo alam-alaman wong aku adimu, kowe kakangku. Ayo terus arep ngalami apa? Ora maksude piye kahananmu sehat ora? Sehat. Ora nggo masker. Nggo ngapa? Ngene iki sono wabah corona iki nek nganti mlebu Indonesia. Lho. Corona iki malah ora gawat, Tru. Sing gawat ki virus congorna. Congorna jengkulmu mlocot kuwi. Wah, kuwi luwih gawat kuwi asli. Kuwi namune ora keterkontrol omongane, senengane ngrasani kiwa tengen, ngrasani tangga teparo, mlincipi carang papak, dadi lan ora prayogane, sing maune tentrem dadi ora tentrem, sing maune rukun dadi ora rukun. Kuwi luwih medeni saka corona. Iya. Ning ra yo ditanggulani. Tanggulani piye? Sehat ora ing pangestumu apik? Ngomah ya wilujeng nireng sambikala. Bojo Mbak Yumu ya sehat, syukur. Anak-anak ya sekolah kabeh. Ya iya no, kudu ngono. Bapakne goblok sing penting anake pinter. Tak akoni ya, Truk. Aku pancen ra sekolah. Pancen aku goblok. Ning sak bisa-bisa anakku kudu sekolah kabeh, iso mentas kabeh. Syukur. Sing barep saiki pira? Kelas 3 SMA. Sing nomor 2, kelas 2 SMA. Sing nomor 3, kelas 1 SMA. Sing nomor 4, 3 SMP. Nomor 5, 2 SMP. Ora bojomu iki kucing apa wong, Rek? Uwang kucing jekulmu mlacot. Ayo kok lahir kok brol. Anakmu pira? 12. Waduh. Kok kebangetan to, Rek? Mbok ya ora kebangetan kowe iki. Anak kok nganti 12. Weh lah, donge 13 e. Sing cilik dhewe lahir wingi kae? Heeh, mati. Lho. Kena ngopo? Tak lingguhi. Ora edan kowe iki karo bapakne. Lah wong jeneng mbokne iki ya ora ngajar, digedhong ora ketok delehke kursi, aku mulih saka sawah delehke pacul langsung lingguh tak kira guling ngek. Modyar. Ora apa-apa terus iso nyaur cicilan kok. Wo. Cah edan ora. Anak mati kok malah duwite banyu nggo nyaur cicilan ora. Ngelongi pangan kok ya karang ya. Anak iki brol-brol wae kok ya. Kowe nek ngerti ben esuk jijik terus. Kok ngerti ben esuk jijik? Wah, wis anake gareng anggere jam 5:30 kae lawange omah dibuka biakne kaya kuthuk kae mak prol. Seragam budo kabeh. Sing cilik. Lah kok ora iso nyandangi reng. Ayo karang bapakne iki duwite dienggo ngragati sing gedhe-gedhe kuwi apa? Wis pokoke gilani ora. Ora mongko wis dianjurke pemerintah jaman biyen iki wis ngandhake nek kabeh iki penting. Anak loro lho.
lanang wedok padha wae, wedok lanang padha wae, wedok padha wae, lanang padha wae, ora ana bedane. Ha kok awake ngeyayet kok tastes. Ayo jeneng wong urip ya butuh hiburan kok ya. Hiburan kok manak. Ayo mbuh ya terus ayo. Seneng kok ya, seneng-seneng dengkulmu mlocot ora. Kabeh, wes kabeh apa ora. Kabeh pil kae. Kabeh pil dengkulmu mlocot kuwi. Gawani pil karo Pak Dokter Lendeles sak nggon-nggon. Totoli pitik-pitik ora ngendhok. Bojoku meteng meneh. Ayo anggo cara nek carane anu pasang apa kae, Gong? Terminal, men semplok. Ayo sing ditalekke lho, spiral. Mbakyumu kuru. Wah, aku nek weruh wong kuru iki jijik. Kaya ora sehat ngono kae, dikira ora dopeni. Ayo cah lanang sing kabeh. Ayo kuwi sing marahi anakku tastos-tastos kuwi lho. Mergane aku rak dikabari karo Bagong kuwi, kono kowe sing kabeh mangkat ngene Pak Dokter aku. Sowan Pak Dokter ajeng kabeh, Pak. Oke, beli sarung aja. Siap, langsung bali aku tuku sarung loro cap gajah duduk. Tak nggo turu ro mbakyumu meteng. Nesu aku. Doktere tak dodok meneh. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Loh, kok Pak Garing nesu? Nggih. Kula wis nganggo sarung kok bojo kula meteng. Sarunge kaya napa? Kaya ngeten iki. Oh alah. Mboten kaya ngeten iki. Ning sarunge kaya ngeten iki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Oke, Pak. Langsung tuku papat aku. Aku ya bingung. Lah iki le ngagem teng pundi? Pak Dokter iki le ngabani iki tenggen jempol ngoten iki. Mulih jempol tangan tak nggoni kabeh, jempol sikil tak nggoni kabeh. Turu ro bojoku meteng meneh. Nesu aku. Lawang dokter tak dupak. Dies. Sempal lawange. Doktere mojok kae, keringetan kae. Samane niku mbok diajar. Seneng nek kula urip ketula-tula merga kakehan anak. Nyatane niki kula nggo teng jempol, bojo kula meteng melih. Terus doktere, "Walah Pak Gareng goblok kok dinggo dhewe." Lah pripun? Maksude teng jempol niku teng riki niki doktere buka gambar. Bul neng kono kuwi. Oh, agi paham aku. Wah, saiki tak nggo terus, Truk. Neng omah ya tak nggo, neng pasar ya tak nggo. Neng sawah ya tak nggo supaya aja kejadian yang tidak menentukan to, Truk. Ah iya. Medeni. Wis rekoso tenan ya. Saiki nganggo. Arep apa? Moh ngawur ora kowe. Endi kok dienggo ora. Aja saiki tentram aman sentosa. Lho, ora ndek pikiran werna-werna. Ah iya. Engko nek ora ya aduh kae mau ngono kuwi. Heeh. Ya pancen bener kok. Ah iya. Kaya aku iki lho. Sing jeneng keluarga bahagia sejahtera. Anake Bagong pira to? 3 lho. Oh, karo ponakane kok lali. Iya. Sing barep iki lulus SMA iki, Truk. Oh, ya syukur. Arep mlebu kuliah nendi? Mbah tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ora ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ora apa-apa, sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak karepake. Sing nomor 2 wedok. Weh. Munggah kelas 3 SMA. Ning metu iki. Oh, ah ngopo? Meteng. Meteng. Ana yange ora sing sok kumpul karo sapa. Mengestumu ora ana. Lho. Ha terus anakmu sok piye? Wis men terus. Aku wis mangkel anakku wedok ki sekolah adoh, tak turuti. Engger pendak-pendak tak kirimi wesel. Waduh, wesel ki apa? Kula ngirimi dhuwit ki lho. Saiki ki ngirimi liwat ATM wae iso, rasa liwat wesel. Aku kira iso nggunakake ATM. Wis aku wesel kuwi tak kirimi anggere, "Pak, nggo mbayar iki kirimi, Pak, nggo mbayar iki kirimi." Jebul naming dadi nggo seneng-seneng karo kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak adoh kuwi abot sanggane ya, Truk. Mulai-mulai nangis ngopo no, iki Pak wetengku abuh. Wah, jan mula ora sok dolanan manuk. Tak templik mutar kuwi ora. Wong kok omongane kok cobloko ora. Maksude iki yang iki rambian anu kuwi lho juragan oceh-ocehan kuwi lho. Oh, lah ya kuwi. Heeh. Ah wis saiki wis nang omah terus kae wis jan sedih aku. Ya ora apa-apa. Mula aku nek karo cah wedok
dolan pergaulan bebas iki sengit ku ora jamak-jamak. Ndak tiru anakku. Wah iya. Sing cilik Kelas 5 SD. 5 tahun. 5 tahun kali. 5 tahun iki bar tak ulang tahun nih. oh Tak nyebul loncor. cah cilik iki umume lilin. Cangkeme anakku gede banget kaya bapakne. Nek nyebul lilin iso kolu tenan. Oncor. Oh iya. Ya glelenge ya kaya bapakne. Wis kowe delok saiki nang omahku. Wah, wis kabeh temboke mubeng ditulisi Ki Bagong Duwer Kencana. Sing nulisi Anakku, aku ora tok eleke, aku wedi. Lho, karo cah 5 taun ki, wah, nek nyekel watu bandemke watu. Nyekel pacul duncak wacah gleleng ae, Tru. iya. Lagi seneng-senenge nulis ngarepan tulis iki Duwer. Wo, karo digambari cangkem melet kae. Ora lambangi grup musik Saka barat to. Wah, kuwi dienggo lambang cangkeme bapakne jarine. ya wis ora apa-apa. Wong bapakne ya nglelengi ra jamak-jamak dadi anak-anak nglelengi wis lumrah. Lumrah. Saiki seneng-senenge nulis. Heeh. Seneng-senenge nulis kowe nguyuh dienggo tulisan kok. Anakmu kuwi ya buka kathok terus langsung diatongke kae digawe tulisan Bagong. Wah. Aku kon maca kuwi Pak jenengmu. Ya, aku ya meneng wae. Demben Pak Dukuh nang nggon aku nemoni anakku ki metu saka omah nulis. Mongko ora kepoyo, ameng sithik to, meng huruf B tok. Nangis kekejek. Aku deret-deret teruske, Pak, teruske. Kono mbokmu wae. Ya, mau bapak. Aku ya ora kepoyo kepeksa tak teruske mbangane bengok-bengok. Iya. Aku ya pas ora kepoyo meng dadi aroge, dadi kurang ong. Oh. Nangis meneh. Mbokne digeret jak metu. Oh. Kon neruske. Iso dadi tulisan ong. Ora malah rusak ora karu-karuan kae. Kaya tanda tangan kok ora iso lurus ya terus embuh ora ngerti aku. Totok sirahmu ora. Gawe ong kok angil. Malah teng sembayat ora karu-karuan. Caedan ora. Anake jenenge sapa? Basir. Basir. Oh. Anake Bagong kabeh tak anae Iqbal. Oh, sing barep Barjiman. Sing wedoke Bardingah. Oh iya. Sing nomor 3 Basir. Ya, ba kabeh. Oh. Abojomu ban diem. Jangan gleleng ora jamak-jamak. Heeh. Wingi ngejak adus nang kali. Iya. Kok dek iki nantang aku. Ayo, Pak. Lomba nyilem. Oke aku. Anakku nyilem slep, aku ya nyilem slep iki dheke metungul munggah sandanganku go bali kabeh. Mongko nang kali lho, waduh mati aku arep mulai piye iki sak anduke sak sabune. Aku terus ngenteni surup kae. Barang surup aku brangkang alon-alon kae liwat galengan. Aku kok bojone gareng liwat. Aku terus meneng wae dingkem ngene iki. Nggawa oncor kae. Lho, ana bulus tekan kene. Bojoku ngono kuwi. Wis takono nek ora percaya asli. Aku mengurep ki nganggo uthike oncor ki dilumahke glundung ngono. Ah gandeng aku dapukane bulus aku ya manut. Lho kok dadi anak gajah ngono. Wis werna-werna kae digulang-gulungke kae terus entekane tinggal lunga. Lho iki kok nggawa oncor barang arep disumet aku mengurep meneh. Oncore sapa? Oncorku. Dikira oncor arep diatene kritik ngono ya, Truk. Ya, seneng-seneng reng. Ayo ngaturke sapa? Ki sinden isih komplit. Ana pira cindene? Ana 7. Jiro 4 tuh. Ana 7. Aku sih ya terus sing mat-matan cara simbah-simbah cara kuno tak ngaturke kagem para lenggah para sepuh sakaremu. Engko gek kowe, gek Bagong, ya manut aku. Sapa sing arep tok suwune? Nyuwun suwantene Ibu Prastiwi. Oh iya. Ibu Prastiwi. Aja ndeng Ibu Prastiwi engko ana sing nyuwun liwung. Oh iya. Ibu Wahyu Krisnawati. Oh iya. Wahyu Krisnawati nomor 2 saka kono, nomor 2 saka kono. Arep kepareng nyekar apa? Men manut karo Mbak Wahyu arep kepareng nyekar uler kambang ya kena, gathik glinding ya kena. Ning pokoke nek gareng iki moh nek sing kon gedumbengan moh, aku sing alus-alusan wae terus. Ya.
ngaturke apa Mbak Wahyu Krisnawati? Heeh. Ayo garwa dalang dadine ya buntas kawruhe, tatas ngelmune, tamblas. Heeh. Tamblas apa? Tamblas pokoke. Ayo. Ular kambang mohon, Pak. Ular kambang, ulare kemambang. Ya. Ano neno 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 ano eno sae datose dua lulu wis kangelan dipaidu ya la genduk neno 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 nano eno Brambang saksen 5 berjuang lapun negara Brambang saksen 3 berjuang dimen bersatu riri pringori ana ulane ula tali picis ora ala mundhak manis dirana satirene tak jawil kena janggute apik ya reng cara simbah biyen ngono nek kowe karo aku kompakne iki sik tempolong iki ra bakal iso mbok ora ngece reng nameng ular kambange aku ya tatas sasi seswa lho kok iku iki piye enak apa enak apa oh ya enak apa ya mbok kok wong urip nang alam donya wah gregele sae sadose dua lolo wis kangelan dipaidu ya la gembus gendhok gembuse gendhok us ya la gendhok sasi seswa sasi sura ngapa ora wis rasa nembang main tembangke Mbak Wahyu yo wah seneng aku nano mangga engko kek nek arep gayang-gayangan ben Petruk karo Bagong ya mangga Mbak Wahyu mangga ayo ya Jarweng jenmo rada serak suarane terus iya kleru le mangan mula sinden ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga kaya to oncor kompor mambu-mambu lenga tegese gorengan sing mambu lenga lho Gong ora kok oncor kompor sinden kok mangan oncor oh sempal kok ya monggo jenmo kangkon kok iki kok kaya nganggo horn tok ta iki coba nyuwara yo jatan coba jatan jiwa Gotong royong nyambut gawe
wong pra Njukuk nada rendah wira ngoyo nek nyuara dhuwur ya mati alapuh sing marai jame kae apa sing marai gareng iki nek dipapan nek ora kutut manggung uler kambang sinom parijata mijil ketoprak jineman gathik glinding jineman klambi lurik jineman kandhek jineman tatanyo jineman angger bini jineman sak pitul ya aku nek ra basa sing alus-alus ngono rasane kaya urang marem terus ya coba saiki kanu aku apa kowe gong aku sik oh ya ora usah nembang kowe pinter nembang ndak nembang oh ya tempiling wong kok gawate ora umum lho areng ngaturke sapa ki eneng sing nyuwun lumantar WA ya WA-ne sapa WA aku ana sing nyuwun kembang rawe terus wah la iki iso dienggo jogetan seneng iki bagiane Bagong iki iya Nes ya ndak turu wis makler ha iya ya ora apa-apa karang awan ya nyinden bengi ya nyinden abot sanggane tenan ya jumeneng telung liyan pun ngimpi ya Pak hah pun ngimpi wis ngimpi bola edan ketoke melek kok turu jebolno ayo wis biasa kok wah ayo kowe nek ngerti sindan-sindan ki nek wis mulih mayang kae lagi ngerti asline rupane terus anggere wis semende ning jok mobil wis heeh to ayu-ayu ning ngorok doan oh ya wis ora apa-apa wis ben sing penting angler iya ayo kembang rawe diaturake bawanana sinom grandel sik ya men suasanane rada anget ya ayo neno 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 mamanismu angu gawe rucita ruciting gawe ruciteng ngale nano nano kang
Nenek satu-satunya sinden sing tau tate bali wayangan melu trek gamelan. Sapa iki? Agnes iki. Heeh. Lah mergane ngopo? Turu kok ning ngone tanggane sing wayangan. Ayo bareng bubar goleki ra ono. Tekan omah aduh, Agnes Keri. Buno nang dhuwur ndas trek kae lho. Rambute melambai-lambai kae. Tenang bae. Jaman semono isih cilik kok. Ya wis gedhe. Napa nek? Iya. Taratamtu tak tu Ra nyono mbiyen cilike kaya ngono bareng saiki kaya ngene ya terus. lah pripun ta Pak? Ora apa-apa. Biyen ki kaya apa? Biyen pripun sakniki pripun? Biyen ki kaya ora arep kaya rupane kaya ora arep ayu ngono kuwi lho. Ngrengenge elik kan. Bathuke amba. Sakniki tasih ombo. Embo. Saya ombo, Pak. Hah? Saya ombo. Ah iya nek jeneng wong tuwa ki ra ngarepne rontok ambok aku nek buka iket ngene iki wis kaya perbakin. Persatuan Bathuk Kimpling. Arang yo rontok yo Bang. Heeh. Ngen kula nggih rontok ya, Pak. Nek wong wedok ki mergo ngopo? Nglairke. Anggere muni nglairke meteng kuwi mesti rambuté do rontok. Oh iya. Mau kelingan bojoku paling ngilangi angel banget nggon karpet anggere mangkel aku. Jungkatan do rontok pas meteng ke anake kae. Nek wong lanang malah ora. Iya. Tartamtu Rontok ora. tak tu ruti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa welah Ing matyane cala temah gonjing temah gonjing anggenjong neng paku lingan yo anek Agnes gedroke apa iki ha iya cah semono gedroke mesti jos sinden liyane ayo do war-war-war. Heeh. Kirangane. Oh ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu ngono kae. Main joget. Ha iya, arep pocahe cendhine muni joget iso meliyu-liyu. Dek mben iki nganggo ngayang bareng ngono kuwi. kapan Yo, mangga. Ambe-ambe belalang kupu-kupu siang makan nasi
balik Wiwitane Ilane lungguh cecer saben dinane Banjur ngomong mas aku tresnoku Gayane iki bareng sampune terus mega. Sampun. Kaya sikile iki tekan-tekan. Iya. Ane yo marai seger juga. Ah iya ya. Nganggo gergaji barang. Jos Kaya teko kene kaya Begawan Durna. Oh. Ali lucu. Nengke ya. Apik tenane no. Iya. Aja nganti medhun tensine, Tru. Wah, ya dungahke. Dungahke men gagar otak. Maksudnya kekuatane aja nganti medhun. Ya. Ki sing nyuwun lumantar Mas Hari nyuwun Liwong. Ya, karo Mbak. Ha iki gurune Agnes. Ibu Prastiwi. Ah, padha-padha pesinden 150 cm. Ayo. Ayo karo Elisa. Heeh. Ayo, Sa. Men dhuwur karo cendhek. Ngopo kok arep ngadeg kok mriki-mriki sih? Gringgingan ya? Heeh. Oh ya ora apa-apa. Yo halo. Kok nganggo TikTok barang? Apik sinden digaweke apa nganu TikTok ya no na ne no na na ne. Pancen yo dopen. Iya. Ora apa-apa. Iya, yo. Liwong berdua duet antara Blasteran ngendi Sulawesi karo Paraguay. Lah yo bapakne Elisa iki saka Paraguay. Uruguay apa Paraguay? Uruguay iki jajare karo Paraguay. Oh. Anu sing mbokne saka Sulawesi, bapakne saka Paraguay. Blasteran saka Bandungan karo anu Ambarawa. Iya. Apik iki mesti ya. Mangga kaya apa? Dadi Liwong. Ya, tinggo penutup. Engko gek terus lakone ndak kesuk kebiaran kok terus. Ya. Ayo yuk, mangga yuk. Aja kalah karo Agnes. Ayo yuk, aja kalah karo Agnes. Yo padha-padha cendik. Yo, ayo salah siji. Dadi, yo.
karo sing ngrebab wis dendam kok. Dundure terus. Ha iya ra apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Nyobane wanine. Ngeri pokoke. Prastiwi wis gelem tampil iki ngungkuli heboe. Nyo, papala. Palapa kok papala. Yo mangga. Sabda yo. Sabda pandita. Kemempengan kok sananu dadak disuntikke. Suntike wis ra mempan. Ayo wong kowe cah wedok kulite kaya kulit badak. Bingkong anune apa jarume. Malah guyu ta. Ha. Ora karo kowe kok kaya cedhakan to. Kae Mbak Yu kowe. Oh. Ning ora tau gelem sak omah karo aku. Mesti kos. Oh, mergane dhek isin nek adus ki kepengine nyemplung ning ember. Oh. Oh, ta. Isih kaya cah cilik kok kuwi. Oh, tau tak parani kos iki lagi adus ning gone ember tak dodok. Yu merasa ngono iki bareng aku mlebu malah ngadeg. Ayo malah ketok kabeh. Apik to bentuke? Apik apa? Nyatane tok lirik kok. Oh, kok mripat kok ora entuk nglirik ora. Sabda apa? Yo. Dadi wong Kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Duntak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo Denko. Loh. Ngono kuwi. Loh, aja coba yo, kowe yo. Ayo, Bu. Apik iki cetha apik iki. Cara India. Ayo, iso. Prastiwi iki lahiran New Delhi kok ya. Heeh. Cah pinter e padake. Iki sedulure sarukan. Iki saru banget. Yo coba, yo. Oh, ada. Oh. Syukur mau nek geblak lho. Wong tuwa kok kean polah. Dadak nganggo ndodok barang wong sikile wis cupet kok ndodok. Engko nek ra polah tok seneni. Ah ora.
Pola ucul emang yo. Piye? Diteruske aja njuk dilali-lali. Piye? Ma, ayo. Dirampoke yo. Sabda pandita. Awas lho, iki suwuke. Sigara, ya ora. Kleru ta. Kleru ta. Ora sida apa ora? Pak Bambang tuh gedang itu tugel, ceblok-ceblok terus kemeni. Ya apa ora? Ngono terus penonton ora. Utawa iya ngono kok. Sida apa ora? Ah sida ora. Ora. Oh. Wis. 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 Pun. Wis ta iki? Ya nanya. Nek aku pirang-pirang dina ora dikek. Jan keparat tenan ya. Ya. Iki lho akeh iki nyo. Kene matur. Ya 300. Oh, tak kira kabeh. Kuwi. Kabeh apa wong jogete elek kok. Ya ya nggo tuku pembalut. Sik, hop. Hei, kae iki wong tuwa. Nggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok, Lip. Apane sing tuwa ya kaya demit to. Ngene dolanan malah penak. Caedan. Iya. Ngene yo. Piyai sepuh nyenengke kok. Wah, viral kuwi. Jawa Timur iki Prastawa anggere muni lagi lingguh ngono penonton kruyuk. Wo. Do nggawa kertas pulpen do nggawa watu. Ayo, ya ora apa-apa ya. Ya Kang ya, enggak entek wektune ya, Truk. Sowan Sang Madu Bronto pertapan Mringin Putih. Heeh. Suwe le sowan kono. Iya, Le suwita ning kono ya suwe. iya. Engko ndak dukane karo bapak. Ya. Jane yaning talaka kadilanek Mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur
marikoten prayit semuriris semuriris eko balik sesembahan kula Penembahan Madu Bronto ing pertapan Wringin Putih boten kados dinten menika panjenengan ketingal jugar anggenipun lampah tapa brata monggo pendak-pendak kula ajeng sowan kepingin sak pejagong kemawon dadak ngentosi sasampunipun Penembahan Madu Bronto jugar saking anggenipun tapa lha ibarat nek ngono iki mujudake suwijining kanugrahan Pak iso sak pejagong karo Penembahan Madu Bronto. Mula napa sing dikersake Bapak ajeng disuwunke prisa ya matur mawon. Kula niki jane mung ajeng nyuwun prisa. Kathah cantrik manguyu jejanggan, indung-indung ngulu guntung. Sing sami suwita ngersanipun Penembahan Madu Bronto. Manahipun sami kepi-kepi lan kumajelu kepingin nampi wejanganipun Penembahan Sang Madu Bronto nanging sampeyan Sang Penembahan tabri anggenipun manembah tabri anggenipun tapa brata mboten kendhat anggenipun lampah semedi jugar anggenipun semedi namung pendak-pendak wanci manembah bedhug ngancik sonten surup sartanipun ngancik dalu wanci enjang gagat raina jugar nggih tapa manembah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat niku janjane sing digayuh napa ta Penembahan Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Semar kula wonten dawuh perkara panjang kaku iki sayekti isih ginebeng dening panguwasaning dat Kang Murwengdat apa to sababe taberi nggonku laku tapa brata apan kepara nyata Kakang Semar ana suwiji-wiji ingkang ndak suwun saka panguwasaning dewa enggalut rawuh ana ing pertapan Wringin Putih satemah kelakon panjangkaning Madu Bronto Kakang Semar Semareka den prayetna samuriris eko balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ngaten to iya Kakang Semar mula sing gedhe pangapuramu yen to aku durung bisa sak pejagong lawan Kakang Nayantaka malah gandeng samengko wis ngancik meh gagat rahina Kakang Semar aku tak manembah marang purbaning Hyang Mahanasa sawise kuwi tak nerusake nggonku laku tapa brata mbok menawa ora suwe meneh Jawata bakal ngudanani apa kang dadi panuwuning Madu Bronto ing Wringin Putih Kakang Nayantaka monggo mawon berban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Sigra sedakep salutu juga nupupi baban hawa sanga ngenehaken cipta tanana ingkang pinandheng anung panguwasaning dat Kang Murwengdat apa ingkang sinawang datan sinawang apa ingkang kapireng datan den mirengaken netramu mandheng pucuking grana
nalika semanten ngagengaken asmaning Gusti mawangsul-wangsul pangucape Sang Begawan Madubranta. Dadak sakala mangke kaya den udaneni panyuning Sang Madubranta. Kedhap-kedhap ing akasa lampahing Sang Cakraningrat nyumurupi ana pandhita ingkang laku puja brata. Mancur sasada lanang cahyane sumundul ngawiyat sigra niyup saking dirgantara Sang Cakraningrat wau. Remangosya ngambrengeng kadi karunaning kaswaseda Sang Kanda Wastratmaja leng-leng lalu mangulati surya mangrang sang wayah ing Mastunama sidam skaring bawana langgeng ora pati nduga mono mrucut saka regemengane Sang Pandya Betari Durga kekalangan Malaya Ngidriwana Krendayana ora ana ingkang bisa narik marang kawigatening Cakraningrat kejaba mung sawijining Brahmana anyar katon ingkang muja semedi muja brata ana ing jroning pertapan. Sang Wiku aja kaget aku ingkang prapta sarta aku ingkang hunyang madya padha merpeki kelawan semedining Sang Penemban. Lamun ndak sawang sekung genya semedi apa ingkang mbok lakoni laku tapa brata sayekti sumingkir saka tumindak kang ora prayoga resik lair lan batin katon cahyamu sumunar saksada lanang sumundul ngawiyat perbawamu ngebaki jagat Penemban dudu sapa-sapa ingkang pantes dadi swarganing Cakraningrat kejaba mung Sang Madubranta ulun ingkang minangka dadi utusaning para Jawata amemba kanugrahan kang aran Cakraningrat ingkang bakal momong marang sarirane Sang Madubranta aja kaget aku mapan sak juga kelawan ragamu Penemban Madubranta. Cipta midhanget sabdaning Sang Wahyu Cakraningrat parandiring mangke Sang Tapa Begawan Madubranta dadan jugar nggenya semedi saya sekong nggenya lampah tapa brata nalika semanten geger jawining pertapan ringen putih pelajaring putra ing Ndarawati Sang Samba Kusilat Kusuma Kiratmaka Penemban sapa nyewani ngrebut Wahyu Cakraningrat. Kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panca malah dalah ilang beburonku manjing telenging pertapan mongko bareng aku tambuh-tambuh lawan para cantrik mawi janggan ingkang padha suwita marang Penemban. Iki pertapan Wringin Putih, peparaping Begawan Madubranta. Nuwun sewu Raden, panjenengan sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan minggah wonten ing pecrabakan tilaring tata krami mboten ginakaken unggah-ungguh.
nitik busana ing paduka agem panjenengan menika nayakaning Nalindra menapa tasih atmajaning Nalindra pancen para nyata. Yen kowe durung tau tatewano karo aku ditepungake, aku putra ing Ndrawati, Atmajendra ing Ndrawati. Satra ing marang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kiratmaka. Menapa ta sababipun dene paduka minggah pecrabaan mangka tilaring tata krami, mesti wae aku ninggal tata krama. Merga saka apa kagawemu ing sasar susur tumindakmu. Kowe pendhita, nanging saknyatane kowe ngrebut marang kabagyaning wong liya. Kowe ngrebut marang kanugrahaning wong liya. Lho, mangke rumiyin. Kula mboten darbe niat ngrebut dhateng kabagyaning tiyang sanes. Tuwin mboten badhe niat ngrebut dhateng kanugrahanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun dene Raden Samba paring dawuh mekaten. Ora usah dadak selak. Wayu cakrane rat ilang manjing angganing nemban Madubranta. Ayo tak jaluk. Ayo tak suwun. Kula mboten darbe niat nggayuh kanugrahan, namung niatipun wahyu menika ingkang momong dhateng jagatipun Madubranta. Menawi paduka badhe nyuwun, monggo kula caosaken. Nanging kados pundi anggen kula badhe nyaosaken jer kula mboten mangertos caranipun ngedalaken kanugrahan saking raganipun ing abdipun Madubranta. Mila kula nyuwun pangapunten Raden, paripaksa kula mboten saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken. Kowe awel kowe awel ngeculake kanugrahan Kang Aran Wahyu Cakraningrat. Yen kowe awel tegese mung siji srana ing kudu tak tindakake. Menapa srananipun? Kowe ora iso ngowalake Wahyu Cakraningrat. Kowe tak pateni Wahyu wal saka anggamu manjing angganing Samba. Aduh Raden, sampun tumindak kados mekaten. Ora sah kakehan gunung tanpa guna parat. Apa kang katon? Pusaka parang Garuda pusakaning Raden Samba. Cujah diadamu sirna margalayu ayu bakal manjing angganing Raden Samba. Nuwun pangapunten. Menawi Raden Samba nuruti dhateng mubal babaling kanepsa ing kados mekaten, sumangga kula mboten badhe awel dhateng pejah kula. Monggo Raden kula ngalaken dadanipun ing abdipun Madubranta. Malah kula ngaturaken panuwun dene pejah kula dipun sengkakaken dening putra ing Ndrawati Raden Samba inggih Raden Kusuma Kilatmaka. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung saya gempung penggaling Sang Samba. Midhanget aturipun Sang Madubranta arep ngunus curiga. Ginegem wani ponang curiga wasta tengen arsa den tujahake dadaning Sang Madubranta kalaning jagat gawaning para dewa. Kaya ana prahara ingkang nempuh Raden Samba kontal kaprabal kendang kapracondang. Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula ana pendhita ora pangling aku ngoyak wahyu ilang ana ing pertapan kene sawe. Kula Begawan Madubranta panjenengan sinten? Putra Nata Ngastina Raden Lesmana Mandra Kurawa. Kumara. Mandra Kumara. Inggih ya. Kowe sapa? Madubranta. Ilang wayu Cakraningrat manjing anggamu tak jaluk. Monggo Raden menawi panjenengan saged mendhet wahyu kula aturaken tangan kula kekalih. Nanging menawi kula ingkang kedah ngaturaken kados pundi anggen kula badhe ngaturaken jer wahyu mapan angganipun ingkang abdi piyambak. Yen ngono cetha kowe ngowel karo wahyu Cakraningrat, kula mboten awel. Rasa kokyan wicara. Ak candhak langgo gatheng sirahmu wayu wal saka anggamu lakon penjangkaning Lesmana Mandra Kumara.
Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke anggir sombo inggih kula paman ngantos bingung anggen kula ngupaya dhateng lenggahipun anggir sombo kula dipun utus dengkang Rama supados madosi anggir sombo kasuwun supados kondur wonten ing kasatyan Paranggaruda anggir tindak dhateng pundi paman kula nyuwun pangapunten kesah kula menika mboten kok remen-remen menika mboten nuruti dhateng karepanipun pribadinipun Samba menika mboten nanging sabab menapa kesah tanpa pamit dhateng tiyang sepuh paman estunipun kula menika nampi sasmita sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi bilih kula kapurih ngupaya kanugrahan tumunten kula nilar kasatyan manjing telenging wana kula lampah tapa brata paman wiladara anggir tapa brata inggih salajengipun salebetipun tapa brata kula sampun kapanjingan wahyu naminipun Wahyu Cakraningrat nanging kula nerak pacak nerajang pepacuh tegesipun kula nerak pacak nerajang pewalering Sang Wahyu Cakraningrat menawi kula kedunungan wahyu kula mboten kenging ngumuk mboten kenging sombong mboten kenging pamer meri drengki srei lan sak piturutipun nanging jebul watak menika mboten saged ical sekedhik kula menika umuk bilih benjang kula menika badhe nurunaken Nalendra wonten negaring Ndrawati mrucut punang Cakraningrat mlajar teman kula bujung manjing wonten ing pertapan Ringin Putih mapanangganipun Begawan Madubronto nalika semanten kula nyuwun Begawan Madubronto mboten maringaken pendhita muda menika kula wau badhe kula pejahi nanging kalaning jagat kula dipun seblak barat angin Garuda kendang kapracundang paman Setyaki wonten dawuh nggih. Kula nyuwun tulung dhateng paman, pendhita menika dipun pejahi paman. Mangke rumiyin. Menawi kula mantun mejahi dhateng Brahmana menika, kula ajrih dhateng dedosan ingkang kula sandhang. Waduh, paman menawa paduka mboten ngeman dhateng kula. Menawi kula wangsul mboten pikantuk kanugrahan menika mangke kula badhe lingsem. Nggih. Saenipun anggir Samba menika wadul dhateng tiyang sepuh panjenengan. Koko Prabu Ndrawati. Panjenengan nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh panjenengan Sinuwun Prabu Ndrawati ana tetembungan anak polah bapa keprada menawi ingkang Rama mboten mbelani panjenengan ateges Rama menika mboten tresna kaliyan panjenengan oh nggih Rama kula ingkang sowan Rama Kandya Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke Arjuna wonten dawuh ya dienggo sedih ya kena ning ora kebangetan kaya ngono kuwi to aku ngerti kaya ngapa to rasane dene Siadi kelangan Atmaja kelangan putra ing Kuswatara Lama ora bali marang kasatyan Tanjunganom Koko Prabu Abimanyu menika anak kula kegiatan kula menika dumunung dhateng Abimanyu lare ingkang kula dendeng lare ingkang kula dama-dama benjang sageta nyambung sejarahipun tiyang sepuh iya aku percaya nanging ana tetembungan lelakon kuwi adile ming dilakoni lan kowe tak jarwani ya janjane sing sedih ki ora ming atimu tok to kenging menapa maduka maring dawuh mekaten
Yen kowe kuwi ora kedunungan rasa sedih, paningalmu kuwi waskita, awas. Inggih. Nanging gandeng rasamu lagi rusak merga rasa susah. Wekasan paningalmu bawur. Mara ta coba sawangen kanthi permana jati. Pun ngakangku ya ora beda kaya sing tok rasake kok Janaka, Koko Prabu. Menapa ingkang kelampah wonten negaring Ndarawati? Purunanmu Samba Kusuma Kilatmaka anakku sing tak tresnani lunga saka Parang Garuda. Etungane ora beda karo anakmu Angka Wijaya. Inggih. Nanging kenging menapa dene Paduka malah angulari dhateng anakku Angka Wijaya. Kok sik to, kewajibanku ki rak dadi pujangganing Pandhawa. Kewajibanku ki rak dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadi kewajiban tak dhisikake, mengko yen wis kewajibane ngrampuh, kula warga tak urusi. Mboten kinten bilih semanten katresnan Paduka kaliyan para Pandhawa. Merga pun Kakang percaya kanthi budidaya ngupaya kelawan Abimanyu mau sayekti ngibarate kaya dene pun Kakang kuwi ngilem nanging uga ngunjuk toya. Menika tegesipun menapa Werkudara? Nggih. Jlentrehna gah. Wah, tembungmu angel. Nyilem nanging uga ngombe banyu. Tegese budidaya sawijining perkara ning perkara liyane uga bakal iso dirampungi. Nah, karepmu kaya ngono kuwi. Paduka Kanjeng Koko Prabu wis ta sumarah marang Purbaning Hyang Mahanasa miturut pitunganing pun Kakang iki ora suwe meneh. Mbuh Samba, mbuh Abimanyu wis bakal bali marang negara Ndarawati apa dene Tanjung Anom. Lah rak tenan to Janaka Marata kowe teko kene Janaka. Oh, Kanjeng Rama. Tatkala narpa Kresna tan tulusa mring Sang Resi Jahnawi Suta anak lanang Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa Samba wonten dawuh saka ngendi? Nyuwun pangapunten kula menika nilar kasatriyan kula nglampahi tapa Rama. Lah dalah tapa? Inggih. Samba kuwi tapa? Lho, nyatanipun mekaten Rama, ketikanipun mboten pitados. Lho, percaya ya mung kok aneh temen. Ing atase kowe ki anak ratu, saben dina sing tok lakoni mung seneng-seneng ropian-ropian ngegongake nggone putraning Nata Ndarawati. Lah kok ora kaya sak gedhakan iki kowe matur yen tapa. Coba to yen pancen tapa sing tok gayuh apa? Nampi sasmitaning dewa kula kedah gayuh wayu cakraning rat. Lah terus nalika semanten kula tapa wonten ing wana Krendayana Rama wayu sampun manjing angganipun ingkang putra nanging ngoncat malih sebabe krana wayu weling dhateng kula supados kula mboten kenging sombong ngumuk sesungaran adigang adigung adiguna nanging jebul nuwun sewu ketrucut aturipun ingkang putra. Terus wahyu oncat inggih terus kula bujung manjing angganipun pandhita muda nami Madu Branta wonten ing pertapan Ngringin Putih. Pendhita kala wau kula suwun wahyu menika mboten dipun paringaken tumuli badhe kula pejahi. Lah kuwi lho. Wong serakah, wong angah-angah ora iso kedunungan wahyu kok ana wong kedunungan wahyu arep tok mateni sirmu wahyune ben manjing anggamu ngono to. Kajeng kula ngaten, lah ora bakal kelakon. Wong kowe mateni pendhita kuwi bakal saya gedhe dosamu, wahyu ora bakal bisa mencok ana ing anggamu merga wis ketabetan dosa mateni pendhita sing ora luput. Ora Bu. Kula atur midhangetaken rumiyin aturipun ingkang putra. Setyaki aja melu-melu Samba kuwi anakku. Oh inggih. Kowe takon goleki Samba wis ketemu ya wis. Rampung ora usah dadak melu perkara iki. Bunggek kecep ndase. Melu-melu. Perkarane bapa karo anak ora usah melu-melu. Terus sirmu ngopo? Kula nyuwun senjata pitulung.
Karepmu kula nyuwun pados Madubrata dipun pejahi. Nek akun mateni pendhita aku mau aku ora saguh. Menawi ngaten Rama mboten tresna kaliyan kula. Lho, tresna wong jenenge wong tuwa karo anak kok ora tresna. Ana tetembungan nek arep gawe muntaping wong lanang ki bedangen bojone, nek bojone dibedang ora nesu, anake bebedanen mesti wong mau nesu. Lah kowe iki anakku mongko kowe dibebeda karo Madubranta. Aku mesti nesu. Nanging kaya menapa mboten panjenengan mboten kersa mbiyantu dhateng kula, rak nganggo hitung-hitung ora sak penake dhewe. Wong tuwa kuwi digelar digulung, ora mung waton belani karo anak. Ya nek anake bener dibelani, nek anake luput dibelani, apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing ora sasar susur tumindake. Ya pokoke ngaten kemawon. Rama kersa mbiyantu napa mboten gelem. Menawi kersa kula tindak wonten Madubranta, mangkatku ning Ringin Putih ketemu Madubranta, ora kok bakal sikara karo Madubranta. Ning bakal nitik kaya ngopo to pendhitane lah kok dadi ngedape dadi temen. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Sodhe selikur dina piye nampa wadule Lesmana Mandra Kumara jare wayu mapan angganing pendhita muda kang aran Madubranta kowe inggih menika kados Pandya Betari Durga iya pancen bener mengkono wigatosipun mbelani karo putu Lesmana Mandra Kumara. Ingkang wayah menika lepat. Kenging menapa panjenengan mbelani dhateng ing wayah ora sakakean gurem tanpa guna. Mbok eneke apa ora wayu cakraning rat mboten badhe kula aturaken patobat giget jangkamu sirna marga layu kowe Pak. Anggro sesumbar lindho bumi kunjing kemalut kuntur ketup nuwun sewu menika wonten nalindra ingkang rawuh wonten ing mertapan sinuwun panjenengan sinten jagat saning Bathara Wayaptura jagat Dara nggih ora memper nek wahyu pancen mapan angganing pendhita muda iki. Dimas uninga apa ora? Wah, aku ora weruh. Sing weruh ya mung wujud pendhita muda. Arjuna kula wonten maring adhawu. Kowe rak susah atimu to. Nggo Prabu kasinggihan, Koko Prabu sampun ketingal bingah penggalipun. Krana sampun pinanggih kaliyan pun Samba. Nanging Abimanyu dereng ketingal, Abimanyu dereng wonten. Koko Prabu, kula nyuwun kanthi sanget jengan Koko Prabu ngupaya dhateng anak kula pun Abimanyu. Lah nek blegere pancen dudu anakmu, ning anakmu kok dadak dadi pendhita bareng karepe piye? Pundi? Lho, lah iki apa? Abimanyu anakku cah bagus.
Abimanyu. Ya mung kowe sing dadi kekuataning wong tuwa. Kowe aja lunga saka Tanjung Anom ya cah bagus. Aku ora iso urip yen to kelangan karo kowe lan ora mbok tunggoni bapakmu. Abimanyu, nadyan putraku pirang-pirang ora ana ingkang nabet ana ing atine wong tuwa kejaba mung kowe Angka Wijaya Abimanyu anakku. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang maweh gandrung ulun ingkang momong lawan jagating Abimanyu ulun ingkang maweh daya lawan si Abimanyu wekasan wahyu ora bakal keliya jernyatane Abimanyu ingkang wis pinuding dening panguwasaning para dewa besok bakal kuwawa nyambung sejarahing Arjuna sak turun-turune nganti tekan entek ing jagat iki Kresna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang wayah tadah wadana lan nyuwun pangapunten kelepatanipun anak kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Kresna Abimanyu baliya marang kasatriyan tetepana kewajiban kasatriyan. Sira wis kasembadan kedun kan wayu cakrane rat Arjuna Werkudara ulun kundur makayangan sembah kula ingkang nderekaken jengkar pangaka kula. Arjuna wonten dawuh Werkudara nggih kowe keri kene Arjuna men karo Abimanyu bali marang Praja Ngamarta. Wah Kresna kakangku arep menyang endi aku tak ngandani sombong kok ndak kagol pikire bocah kae. Gong, kok wis sepi? Waduh, kita iki sasi iki rong bayaran. Lah ya Suwita karo Pendhita kok ngerti-ngerti. Lah, lah kan Ndara Janaka kok runtuh-runtuh karo Ndara Abimanyu, sajake yang dadi Pendhita Ndara Abimanyu to. Mulai wae yo. Samba wonten maring adawuh kowe tak kandhani ning aja agol rasamu ya inggih Madu Branta kae mau sesinglone adimu Abimanyu lho menapa inggih mekaten ing atasipun Abimanyu kenging pusaka kula kok mboten menapa-menapa lah kuwi tegese kowe sing ora mawas Abimanyu ampuh dadi pendhita merga dimongi dening Sang Hyang Pikulun asih prana ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Oh, mekaten Rama. Ya. Mula kowe ora usah gelo. Kowe ora usah kagol-kogel kagelan pikirmu. Pun Rama bakal sumpah. Pun Rama janji. Sesuk yen dewa mudhunake kanugrahan, mbuh apa wujude, jenenge apa, ning waton kanugrahan. Upama trep lan pas sira nggayuh kanugrahan, tak gayuhke, tak paringke kowe. Ning aja cakrane rat. Kuwi pestine Abimanyu Samba. Nedi Sakai. Wangune kagol pikire Werkudara. Wah. Tak oyake lakone bali nang Parang Garuda. Aja. Pancen keparenging Jawata, aku wis winisik ana lelakon liyane ingkang magepokan kelawan Samba. Wah, ngono iya. Ya wis yen pancen kaya ngono aku manut Kresna kakangku. Rantak-rantak Kurawa kae. Singkirke.
Jroning son gagal manut. Ora nrimake wayu cakrane ra diboyong Abimanyu. Jaluk Paman Werkudara. Baliyo Cak Bagus. Aku mau bali. Aku sing balekke. Karsa madangi jagat tumungu paning sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Sopo seru banget. Nika cangkeme duwer. Wah, ngeget-geti. Anggere wis rampung rak senenge ra jamak-jamak. Iya, Semar. Nggih. Pun paripurna cariyosipun Den. Iya. Tumedhaing wayu cakrane Radyasta sarta tinampi ingkang putra Ndara Abimanyu. Kok dadi? Wah. Alon wae. Niku dadi pratandha nek ingkang putra Ndara Abimanyu menika pancen satriya ingkang kiyat nurunaken sejarahing Nalindra. Ya, mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. ya. Purwa madya wusana sampun paripurna wiwit purwa madya ngantos wusananipun. Anggen kula ngaturaken pasugatan mlayu wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Ugi kanca-kanca rombongan kula Gareng Petruk Bagong anake Petruk anake Gareng putrane Bagong putrane Petruk putrane Gareng. Anggenipun ngaturaken pasugatan ugi kirang mranani penggalipun kula nyuwun pangapunten. Ya, Semar. Sapengker kula mugi-mugi mriki tansah pinayokaning katentreman kinayomaning karaharjan kerukunan bagas kewarasan napa sing dijangka isa kasembadan wilujeng waras dayanipun semanten ugi kula nyuwun pamit nek enten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara.